sapa? Ana wong kok megal-megal. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti, aku ora ngerti. Ah, pangling to. Pangling. Ah, candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ah. Ketrujut kowe ayo. Ayo. Nganggo sandangan lanang barang ki ngopo? Pun sikap kados mekaten. Adem. Adem monika ora ya ora jos kaya ngono lho sampe nake dhewe ora lah. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kangkang menika sembrono eh Durga, kula wonten dawuh ngapa kowe? Madosaken teduh para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta iki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa ya bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing limpa digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mule. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Ah aja takon dosa konangan Semar lak kumbala geni. Nyuwun pamit Kakak. Dutse. Ya. Ngentosena kecil. Iya, ya. Ora sah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora sah kuwatir, santai wae wae. Atimu digawe tentrem omongan sing apik, nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lak. Sikate saka kene. Ya. Omong apa Bagong? Takoke, Gong. Aja bloko lho. Ya. Omong kene are ndupak ndoronto sing tak keprok watu ndasmu lho kowe. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten omong napa-napa. Ndoronto sing latarke bekti nggih, Den. Ya tak tampa to, pangestuku taman ono ya. Niki sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wae mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya. Nun, kowe wani karo Sio Mandura. Lungke nganti si Woman dulu anak kisah yang buru perang bener apa lah leres kue orang lebur saya yang buru perang terus kue wani karo si Woman dulu nge naik mono bener nganti kaning si Woman dulu kene ulung no tanganmu tak buntu tanganmu tak kerincung si kelimu petruk kue abdi sing ora manut karo pernataning negoro ngamarto manut tak lebok ke bakun jalan lho kulajeng lebok ke bakun jalan yo orang mingkowe neng kowe sak bagungnya tak lebok ke bakun jalan. Gong, Gong, ayo, ayo Gong, Gong, sik, weteng kula ora edro lho. Lara kenapa? Mbung iki kok mak cenut ngono. Aduh, tekan kula ngati edro. Lah terus piye? Ngaso sik, nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya, ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh ya, ha pirang dina? Men sedelo. Oh ya. Tak olesane minyak solar. Kampak kok solar. Bagong kenapa? Mboten ngerti. Lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak, niki kan kula niku seneng dadakan. Nuwun sewu, Den. Nek sampean arep bondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadeane kaya ngopo?
Kok nganti Petruk nganti geger karo Sunan Mandura? Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani karo Sunan Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani. Ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus 5 Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Darawati wis rawuh. Rawuh Sinuwun Darawati kepengin nyuwun pustaka Jamus 5 Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Darawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Darawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Darawati niku Sinuwun Darawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus 5 Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus 5 Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungso ora tatanan dapure kaya ngono wae ngino karo Yai Prabu Darawati. Ngonten niku persis. Terus kula ya omong, kula ora ngino, kula niku ping Bagong niku ping jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngira karo cengle. Semar ki kere kok arep mbangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi, persis. Terus kula muntap. Lah bapak e. Bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jego kikirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak dene kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampean ngono wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembo sapa sing cilik gedene sing ngurika digdaning Baladewa. Menang bayang pustaka Jawus Miang Jimat 5 Sada. Petro ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe liwani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Anu nggih. Nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggale. Serada penak e wetengku, Truk. Mari. Ngentut mak tus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Om Dronto Sina gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Piye? Didupak saiki kok aja-aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ora. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebab e sing goleki kowe ora ming aku. Nek aku wis otak jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Garukaca. Lho. Ndoro Garukaca? Iya. Nek kae mesti ora iso tok jak rembugan, kuwi mesti diajar. Waduh, mati aku. Duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wong anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Ah, leman. Senengane. Nek tentrem waras, nek ana masalah gering. Menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara aku. Ah ngono, apa-apa dihadapi wong loro. Lah terus kula kepripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Garwaca ya Truk, nenggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak bilani. Carane? Nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Ih. Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripe wong mati. Anu wae Truk kon netel wae. Mangane wirawiri iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditadal mawon gundule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mung ngigoh kok. Aku mung nganu kok panjenenge. Inisiatif kok ora arep kon netel opo Truk isenengane ora. Bangke derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapak-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh. Raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan jeneng tak pundi? Aku tak ambles bumi. Si. Sampeyan nek ambles bumi kula le nyeluk pripun? Selak modar. Sampeyan ra njedul. Bagon kok ngejuk bumi ping telu. Aku metu.
gong. Ngedruk pipi ping telu ndoro sing nomer 2 nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk, nggih. Wis kanthi ya jer Basuki muga-muga slamet nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal lho. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Iwas digedruk ping telu ora metu ta. Gelo. Ha iya. Iya ta? Heeh. Kadang kala ya sok ora nganti ping telu wis mentah. Ha iya. Kowe. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, ndoro karo kanca tekan kene aja dilawan, ning pokoke adek gawe cara piye ndoro karo kanca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe. Ndoro Antasena dundang, Gong. Oke, wis rasa kuwatir sing entuk beteng. Heeh. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Tonto kok ya kamu orang. Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Rundra Gatotkaca. Ora ana sing gedruk lemah. Kowe kan aku almarhum. Ora sapa ditogong kuwi pikirane iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenehi penemu aman-aman. Pedro. Nun. Monggo Bendoro teko malah omongan karo adine. Ini ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa kurang marahi apa-apa? Wigatosipun napa Ndara? Rawuh mriki. Motol sirahmu. Menengo. Motol, motol ora. Motol po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwo Manduro. Oh nggih. Ning lek kula wantun iku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwo Manduro. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasur yaning Bendoro, ingga ora bakal ilang selawase urip. Kowe nyenyamah asmaning Wo Prabu Manduro. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca, tiribane aku duwe abdi sing wawatekane kaya kowe. Mabano ketok pancat pundamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Adipati. Mak teratap kula, Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mabano tak pancat pundamu tak potol dasmu. Kok nganggo mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampean ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Ning mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sampai naik dhewe ora. Nek krungu piyayi akeh didomestani Gatotkaca ki lande tata krama, Gatotkaca ki lande unggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutik karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mula nek sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya kono wae sampean. Loro ati kula, Den. Kula iki wong tuwa. Lha nek omahe iki anak bojo, monggo kula ya wis peputu.
Madang apa itu? Prek! Apa sih diomongke Prabu Baladewa ki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe ajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener. Iki kula lara tenan dhewe. Luwung kula dirancang-rancang nganggo tombak dodho kula. Luwung aku aruan rek ngrasake ning bareng ming diswarani kaya ngono perih teng ati perih. Banget. Sampean mbok kelingan biyen jaman dijadi niku sing ngetutke sapa? Sampean dicemplungke teng kawah kula niki mloya mlayu teng pinggir kawah nganti sarung mula kobong. Sebrene jari are ngijoli, cap gajah duduk. Tak enten-enten sing teko ming cap tikus duduk. Apa wangon ya ora kuwi, apa nepati janji? Ora ati kuwi. Mun mang badani kula. Mang Bateni. Ayo iki tangane gak go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatot Kaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek Mang Bateni ning Mang Titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampean. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandhu. Ndara Pandhu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Awar kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Kebanget tenan. Mbah Bateni. Sopo kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandhu lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Kok ora dices mboten nonton cop-copan. Sopo sing mateni Petruk? Putu sampeyan lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandhu mudhun saka swarga goleki sampean. Ora nrimake pakartine sampean. Bapakmu wae karo aku rung tau munekke apa-apa. Rung tau munekke ndasmu. Nek nek ngeplak kulina. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplandur Werkudara niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mula nek ora digeplak kula meniki mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha ndo sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe pet. Dra. Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae ra iso cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae. Aku wis melu nangis lho, Tru. Tro, aku harus kehilangan kowe, Tro. Ikhlas no, Gong. Ikhlas no. Aku tak mati di pateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis pe ora usah wedi. Ikhlas no. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane, bapane wis ora ono. Bapane mati di pateni Ndara Gatotkaca. Ndara Gatotkaca iki sing ngendi? Tuduhna ya Kadra. Aku mati ora rasane. Nek nganti aku mati, anakku sing loro cacahe takon. Wis minggat wong e. Wis. Wis.
kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca iki ora welas karo kowe. Welas e karo anakmu. Monggo mau ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing ngendi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Ha kamu ni anak cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kok. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon, anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora rung lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Heeh. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Heeh. Tandangi ya, Bang. Weh. Kowe wae. Aku ngopo? Aku kan meng pangombyong. Pangombyong, pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Oke? Ya kan? Salim, salim, salim. Yo. Emah. Ayo toh. Meng ngalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampoe. Ampu kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngaso. Duh, ngrekoso iki. Mun Antarja teko tenan. Bagong, non. Petro ndi? Mboten nonton. Eh, blis. Yes. Penjuto. Dra. Hmm. Ya melu dengok-dengok nang kono ya. Emoh. Ya wae ditandangi dhewe. Kancane ya, Dra. Ora apa-apa, anggere kowe iku wani rak kono iki kok kaya aku mau lho. Aku ra ndek aji-aji apa-apa. Ra ndek kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jirih ora. Pokoknya anggere tetek wani carane piye-piye carane pokoknya ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang gon sing ya ndak. Awake ireng. Ya. Tandangane sapa sing arep mateni karo kowe mung suwe ajange dadange Bagong. Ya, ajange dadaku. Ya. Tantangan tenane nang kene ya, Tru. Heeh. Kanjing langit kelap-kelap katon lirgin sanging risang mawe gandrung Bagong nggih Ndara Antarja iya kok dadakan rawuh jedul saking jeron bumi goleki Petro nah goleki Petro Petro nanti ya Gulai Ndara Antarja. Ora keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ono. Hah? Omong nek Petruk ora ono. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten nonton. Kowe mbudheke Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Tra, krungu e. Goblok. Drang kau iki omongne kae mak ora iso alasan liyane to nika wau radio ngono wah ning sampean krungu napa kaya omongan ro Petro kula omongan ro penyiar radio nika sanes Petro Petro nendi Petro pun Bali kowe ngapusi karo aku kula tak takon karo sampean sampean golek Petro ajeng napa Petro arep tak rangket gedene Petro arep tak pidono Ulungno Petro. Tinimbang niku sing tak ajar.
Loh, kok njur ngembet tekan aku piye iki? Aku arep ajar salah apa ya, Jo? Loh. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarjo. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang antar ngono ya? Kowe ndek roda wae ana antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petro ndi? Petro ora ana domonge. Petro ora ana. Yen ngono kowe gandine kowe tak cekel. Weh lah carane sapi jagalan dhisik Antarjo. Nek wis tok jagal aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarjo. Apamu sing tak wedeni? Weh lah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele keliwat tanpa nganggo petungan anak-anak piro sing penting dapat uang dulu. Maka dadi kowe kok nantang Petro kantong bolong Petro iki kakang kowe. Petro iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kowe lho fresh care. Wah berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blunyo suris-suris karmu kowe. Ora guneman karo. Petro kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Sermu piye? Kowe ora meneke Petro lakon tak katutke dosane. Oke, oke ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kok cahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh ming kowe, Jo, Jo. Kuwi lah keparat. Adikku Dimas Garukoco Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresani iki wedi kabeh ora. Ora ana sing wani kok. Iki sing tuwa arep nyoba ora kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane atiku. Ora minggat kene margane patimu. Jo. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghiwange Semaya. Semar ki yo menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakke nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ora ana dalan aja tok gunakke. Nek pancen wis ora ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendi kok, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dinehi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakke. Nalika aku nglamar bojoku karo wong mara tuane ra entuk mara tuane tak tamani aji-aji sirna margo lari loro-loro. Iki arep tak gunakke sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Sarja. Penyakit kowe, hm? Arep tak gunakke kanggo kowe. Arep jajal opo piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang nek kowe ora mandek, mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ora tau iso serius e. Hmm? Iki nek wis abang tak tamake gunung jugruk segoro asat. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek abang tak dumukke gunung wis jugruk. Tenan aku ora marah. Ora main-main. Ming tak dumukmu ngono wae. Jugruk ngiwa, jugruk nengen ra karo-karoan. Asli kowe. Gunung apa bae wae. Aku ora main-main nek percara iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing soto tamake gunung jugruk sekurasan, ra meng sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumoke tang dadamu ora jemblong tekan geger aja dundang Bagong. Kok ora wedi iki? Jo. Aja ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal ya. Jajal apa piye kowe nyembur sik nyembur ngono upasmu tokno nek nganti iso gawe mlonyo
awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu, ora amblong tekan mburi, serna gang sire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela. Meneng wae. Iki margane matimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya rek kae apus-apus kaya kowe. Aku tau dikai adi-adiro Semar. Iki tak nggung grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lenggai kapan nih? Wis suwe kowe ora pasrah ana kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora anake, atane ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Kang? Wah. Asli aku ora goro. Tenan. Wis ditautuk jajal. Wis bola-bali. Ora ana mungsuhe wae tanggung grayang tetep ana semen. Canekat kok aku. Terus tak iki nek nganti warnane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah. Elok. Terus Ndara Antarja mlayu. Ngeleng ya, Mas. Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru. Ah iya, Mbok. Ngomong mat pasak gangsir lho. Elastis wae ya ora ngerti aku. Ora ngerti nek perkara kuwi ora ngerti. Tak uyuane wae Tru men met aja, aja. Engko nek glagepen kaya jangkrik kae rasa, rasa duwe ra. Kowe senengane wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Us. Patih Mandura kok Udawa. Pra pra wan. Prahuta. Prawan. Are tak tamani gununge. Us. Mawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arek dhewe polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Ngoko Sinuwun Prabu ing Mandura kon nekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng welo rupane Petruk karo Mbako. Waduh, watos wetengku malah. Bentroy, nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ae. Ngece we, ngece we. Wong kok pati kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben ndokong kowe senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Duk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Ken apa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora salah takon salah e, kok cekel engkuk-engkuk. Kok dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Ning nek ora iso nyekel Petruk, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh.
Riri santai lo. Lo. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, wis ana manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ora using tak wedeni apamu. Wo, ra minggat lakon canda dening aku sampeyan mungsu petuk kewirangan, Ndara. Kota Prakota Jonggol Mulat. Sinawi malah dal gugu karpe dewi waduh Petro kantong boloso nyas Maranoto Manduro Prabu Baladewa soyong ilani Maranoto Manduro Prabu Baladewa Petro kue bubar ke lancor lancor Pandhawa Noto Manduro orang mikata gretel nenggolo jeblok cacamu warpah.
Aduh kesel kan. Walah orang ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Wetok kantong bolong raming kacuk ana karo Ngamarta gretel nenggolan jeblok metu muslonong. Nenggolo gede banget metu. Murup sak obor pucuke. Hah, iki nek ora mulih ning Karang Kadempel mudar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku e pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong? Kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggolo. Modar kowe. Loh, Gong? Ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar? Aku iki takon kok. Takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng mlayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Ah iya aku ya weruh. Petro kanong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggolo ndasmu. Kowe klepat mlayu aku bingungi jajake lar ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah meso ora slamet, Tro. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus? Wah, wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Ming rinding nganti diselip Baladewa. Untung ra konangan ya, Gong. Aku iki bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ha iya. Loloi nenggolo. Alhamdulillah selamat tekan kene aku, Tro. Iya syukur. Iya iki. Ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Tro. Nek aku lho mergane ngene. Etungane kowe nek wirang, kuwi selawase urip wirang, Tro. Merga wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kanthi manut aku luwung mati mangane wirang. Hooh ya, Gong. Ah iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis klet pirang taun kene ana tangga teparo. Lah Petro biyen tau dikongkon bapakne ora iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku luwung mati. Nek mati, mati aja sumelang, mati iki diperang telung perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labu bebener. Ah, wis mati utama, pokoke nglabui bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga petuke widodari. Oh iya, Gong. Mati madya iki disangkani saka lara. Wis warga pontroko gumantung perbuatane nang alam dunya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk raditampa ro Gusti sukmane ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih, terus kae, Tru. Iya, Gong. Nek teruske pokoknya aku mati, matine mati. Nesta. Utama, Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Wis. Kowe maju wani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati mati, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ana pengikut. Wis. Kikung, dompetku iki kekno bojoku. Terus
aku pamit no sisan nek ora bari telung dino kok nyelameti tekan Nyewu berarti aku mati. Wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Mun tak niati nglabuhi bapak kok. Sip, sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuandane kukupen kuandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kan wae ya buntel sarung wae ya. Hus. Ya mori kok ya. Ning nek kowe remuk, wis rasa digoleki, pokoke aku dianggap mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontong ta, Tru? Heeh. Popayu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soalnya iki arep anu semes-semesan. Apa, Tru? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semes anu semesteran. Heeh. Wes karo titip bojoku ya. Oke, oke. Dijapi ra? Rasah. Kok njur niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kok njur. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendho. Oh iya. Linggis. Oke. Ya. Wis maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas oparane jembar kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo-karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo. Amasura Mrata, Jamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mantura ajangi jembar legane atiku. Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridane Nata Mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora sanggah kok gak ngomong. Demak bengok ora. Petruk teng mriki wis sago tekaning mati. Walah dalah, wis ladalah apa? Nyatane wani mati tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake gunung jugruk segara asat. Lah, iki tau nggo nyolong degan ping telu rakonangan. Podho podho ambuhe. Walah dalah, sayange marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Sayange cek marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Petro Taman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Siring soto koro tambah hongke surukati te pung sewu-sewu kalapatanipun ingkang rakot kedah wadono yayi dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk kanthong bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendang kaprat sundang kontal kaprapal. Jayi. Kula nyuwun pamampun teneng sakalangkung kathah dene kula ngantos mentolong ngindhangaken Petruk kanthong bolo.
Krono Petro saja ibon samun ngino datang pun Balodewa. Ketro saya ngilani datang nonton mandro Prabu Balodewa. Mekasan Petro kula tamani kiai Nenggala kendang kapracun dan kuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampan ing kedah kelampah jernyatanipun Petro menika tasih pono kawan paduka piyambak. Petro menika istunipun namung keladuk gecul. Remenulah sembranan dateng sinten kemawon liwat dene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki. Paduka Koko Prabu Mentala ngendhangaken kalian Petro kantong bolo. Iye, kula nyuwun pangapunten tenjai. Menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sak mangke kuwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kiai Semar ngertos lampan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kiai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sak mangke paring pepadhang dhateng lampan menika. Yayi, kula wonten dawuh. Samangke ngantem kemawon. Panci kalepatan menika dumunung dhateng sanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab jenyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka jamus klima sada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken. Maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi uni. Tumuli pusaka badhe kula konduraken lan kula ingkang badhe budidaya ngupadi dhateng Petruk Kanthong Bala. Koko Prabu, pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun laturaken. Menawi tetila mekaten Koko Prabu dinten sak mangke monggo. Pustaka jamus miyang jimat lima sada kula aturi nampi. Nanging menawi sak mangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petro inggih kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanyaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapten lenggah wong negari Ngamarta langkung biyen kosek to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki jur nalare piye mongko aku kuwi ndherek Si Adi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sak mangke Yayi Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lampah negari Indrawati tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kundur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Yo. Yen pancen kaya mengono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumlaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu. Tresno sinayang mangkulung mintonaken. Dewi kramani lo Oh
samar pamoring sukmo sinuk moyo winayu ing asepe sumimpen lenging kalpu pambukaning warana ung Setyaki wonten timbalan kok ora kaya adat sabene to Dimas mongko adat lupiya ing ngus kelakon pendak-pendak pun ngakang prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panem Brama saka kadang-kadangku para Pandhawa Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse nanging kok kaya ora sagedhakan iki lah kok padha pating celinguk pamantenging paningal kaya ora tajem iki eneng apa Yayi Aji wonten menapa Werkudara eneng apa Arjuna maragake matur marang pun kakang eneng apa Dimas kok Prabu Baladewa wonten menapa Ose sing kudune takon kuwi pun kakang lho nalaripun lho lagi wayahe Prabu Ndarawati ki mboyong mustaka jamus lima sada dikanthi marang Raja Ndarawati aturmu marang pun kakang yen to negara Ndarawati ke taman pegebluk bisane waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka jamus miang jimat lima sada nganti pun kakang geger karo Petruk Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda Yayi Prabu mboyong pustaka jamus lima sada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk lah kok iki urung ana telung ngedheping paningal wis bali meneh ning negara Ngamarta iki sirmu piye ngaten to iya Setyaki wonten dawuh wis kecandhak Dimas tegesipun kados pundi iki eneng surya kembar dawuh paduka kados pundi yen siap diurung tanggap mara pirsanana lelakon ing bakal kelakon kembar paduka Yayi Aji kula nuwun sewu Hari paksa kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yayi Aji Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun kakang ora paring mangandikan kelawan sira Dimas Yudipati Arjuna kula wonten paring adaw mung siade ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndarawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati merga ya mung siade ingkang kawasa mirsani kelawan pun kakang mara gage sawangan sing mboyong mustaka jamus lima sada ki pun ngakang apa dudu sabab Kresna karo Janaka kuwi loro-loroning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine sawangan Janaka pun ngakang apa dudu sing mboyong pustaka jamus lima sada kok Prabu ketiwasan kok Prabu boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang mimbonata Ndarawati tumuli anyidra pustaka jamus miang jimat kelima sada Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi Werkudara nggih kurang ora dudu caping Kresna nanging ngature adhimu Arjuna Koko Prabu Baladewa nggih sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih ingkang beto pustaka jamus lima sada menika sanes ingkang rayi Ndarawati Koseta kok udu kowe piye monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye percaya apa ora Dimas Kresna kakangku Werkudara inggone wong utuh apa anane apa sing tak sawang kanggo mripatku ya mung sing tak percaya ilange pustaka jamus lima sada sing nggawa Kresna kakangku mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing nggawa pustaka jamus lima sada wujude Kresna kakangku baline pusaka ya saka kowe ora iso nggawa bali pusaka ora sudi aku ngaku kadang tuwa karo kowe pikir-pikir Werkudara kuwi wong mlaho ning omongane sarwa bener.
Arep po Yai Prabu Ndrawati ngandhakke ento sing mboyong mau dudu Yai Prabu Ndrawati. Alasane Janaka sing ngendikake. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara. Apa sing tak sawangku sing tak percaya? Aku tekan kene sing ngandi ya Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madangke kana negara Ngamarta, isin aku. Isin ora mangan nangkane gabul kulute. Ora suta aku ngaku dulur nom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu, lho nyuwun mangapunten wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon kuwi adile ming dilakoni, kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakon ing Nata Ndrawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang, kasinggihan ngestaken dawuh ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iku warange iki Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Menawi dulu mengaten monggo kula dhelaken senyaki wonten dak. Kowe Oh.
Sinuwun Ndorowati. Iya, Kakang Semaraku ingin merapta ning arang adempel. Ndoro Janoko. Iya, iya Kakang Semar. Aku ingin merapta ning arang adempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampean paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampean. Mesti ming bakal pasrah kanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka jamus kelima sada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha limatur kali kula. Nek pustaka jamus lima sada ical margi saking Sinuwun Ndarawati. Sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lulu kose Kakang Semar. Aku larung mangsung nggawa pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon. Mongko sedaya para nayaka para kawula saknegari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinengga kawula mboten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing gawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan mboten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Miyantara ning kalanggiwan agar andan moncar ong tinon ler kakonang surem sorot etan badang kasuran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko ing Kakang Semar. Jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya. Aku ora bakal silak. Aku saguh ngupaya menyang ngendi dulunge pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ora syukur nek sampean pun tanggap. Terus sakniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka jamus miyang jimat lima sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi dulunge Petruk kantong bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi tulung mekaten Ndara menika pancen setunggiling nalindra ingkang purun tanggal jawab perkais menika. Kakang Semaraku nyuwun pamit Arjuna kula wonten paring adawuh. Ayo nderek pun Kakang. Monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. Lan samar panoring saka Surabaya. Tuwean ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana
Neng anti sinuhun Darawati makarya dhewe. Kaya ngopo surak ing wong kang ora seneng karo Badranaya. Gus, ampun kuwatir Ndara. Kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna wiwah Ndara. Kresna ing Darawati den. Sang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati. Mate wonten dawuh. Nganti kedarang-darang prapta tanah Jawa. Niatku mung upaya menyang endi lenggahing bapa Begawan Dewa Kahana ingkang ninggal negara ing awu-awu langit. Nalika semana aku matur marang bapa Begawan Dewa Kahana yen aku pengin dadi nalindrone negara Ngamarta. Lah kok banjur panjenengane ninggal negara ngawu-awu langit nalika semana weling kelawan aku yen tok bakal golekake srana nggonku kelakon penjangkaku. Wis watara sak warsa kok durung ana keterangan ingkang gumathok, mula kowe tak kanthi sumusul ning tanah Jawa. Mekaten Dewaji, yen ora ketemu nadyan kekalangan ngubengi jagat ora pati-pati aku mandeg yen ora ketemu karo bapa Begawan Dewa Kahana mate. Gunjing langit gelap-gelap waton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Anak Prabu Dewaningrat inggih bapa Penemban. Lah kok malah sumusul marang pun bapa mboten jenak mana kula melang-melang kado dini nembang jerabang wonten tepi ning Balumbang. Kula ngrantu dhateng rawuh paduka bapa Penemban menika persasat kadidene ngenten sisile ing palawa babus kumambanging sila kresna. Kula nyuwun dawuh bapa jumbo kawan apa ingkang mbok aturake marang pun bapa nggonmu kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta dina samengko. Mung kari ngenteni sak siliring bawang sak umuring jagung nggih. Lire paduka bapa Penemban dawuh kados mekaten dasaripun sawangen. Iki aran pustaka Jamus Kelima Sada, iki panguripaning para Pandhawa. Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada wong kang bakal gawe sirnaning para Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring.
Pusaka iki ing dadi jalaran nggonmu bakal kasembadan panjang kamungkir diwaning rat. Waduh, bapa penemban, bapa penemban. Upami yang pantes lan menika mapan wonten negari kemawon tertentu paduka kula yasakaken pepanggungan. Tumunten kula sembah kaping sewu. Anggen paduka sampun ngrancakaken gegayanipun ingkang putra pun dewaning ret. Durung paripurna gegayuhanmu. Ayo, sirmu pi aku mingkari manut. Kula badhe jarak madosi negari Ngamarta. Gandheng pusaka sampun wonten asta paduka bapa penemban. Kulo madosi para Pandhawa badhe kulo bondo tanganipun kulo krincung sukunipun. Nai Pandhawa sampun kulo tingkes kulo nyeng badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Ayo tak derekake nggih anakku cah Bagus. Kene donganing konglir wowo sing kene panca tepetake ayam mono mrak manguh ing pagagan. Lho, sapa iki? Ana satriya Bagus ngadang ning dedalan Nalindra Muda. Panjenengan sapa? Kowe dhisik ngaku. Raden Janaka, sampeyan sapa? Nalindra ing awu langit Prabu Dewaning Rat. Nelonjong botol aku mungkit wadya bolos gelar sepapan. Wigatine apa sih nuwun Prabu Dewaning Rat? Raden, kepasang yogya katujuh ing ngene. Lakuku ketemu karo Raden Janaka. Moro kaget tuduhno menyang ndi dununging negara Ngamarta lan para Pandhawa. Ya kene kowe ngupaya para Pandhawa, Pandhawa bakal tak tingkes. Pandhawa ora duwe kekuatan sabab. Pusakaning Pandhawa diasta dening bapa Begawan Dewa kaana wujud pustaka Jamus Klima Sada. Mula panjenenganku bakal kelakon gone lenggah dampar negara Ngamarta mateni marang para Pandhawa. Tesmak bathok mata mloro ora ndedelok. Kowe nyumbari marang para Pandhawa ning ngarepe Janaka, mara kage rungokno. Aku panengahing Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah. Sing edan nemoni macan. Malah kepara aku arep ngethok wit sing gedhe, ora tak jujuk deleke nanging tak pipri lipange. Ayo, kowe dhisik tak rangket Janaka, mara jajalan Arjuna. Thank you.
kaya bubar perang. Ih, Remban. Kula sampun pinanggih kalian Arjuna. Sabanjure piye, Bapak Remban, kula nyuwun pirsa. Pusaka menika nyata menapa mboten? Ketitik. Nadyan Pandhawa sampun koncatan pustaka jamus lima sata nanging kadigdayanipun Janaka tasih ngedapi-dapi. Ingkang putra kawon. Tanding kalian Janaka minggira tak tandangane kaya ngapa wujudane Janaka. Raden Janaka sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane dewaning rat kowe sing nidra pustaka jamus yang jimat lima sada dasar kepara nyata. Mbok balik ke apa ora balik tak nggo gateng sirahmu tamu dadi kuwanda kowe. Singgian kokorabu leduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan lah kok siadi katone Bandayuda kasinggian mekaten mungsamu sapa Prabu Dewaningrat kalian begawan Dewa Kaana larah-larahe piye krana begawan Dewa Kaana ingkang nidra pustaka jamus kelima sada lho kok ora tak rebut nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Wis kecekel gong sing nyolong pustaka jamus kelima sada. Wis kecekel apa? Wis. Nengkul sik ngendi? Urung nengkul sik ngendi ning. Wis mungsu Ndara Janaka. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Kakawu Prabu Arjuna kula wonten maring adaw. Pancen bener kang dadi ucaping Syadi. Pun ngakang wae tak kira ora keduga mungsu dewaning rep utawa Dewa Kaana. Kepareng paduka yo golek jago yayi dateng pundi wis to manut pun kakang. Kondo ing ajeng kirula petro kandung boleh ngengking Kyai Nenggala kendang kaprasun dan kontal kaprapas jawah wonten sak tengah ngono kirula petro kandung boleh matane kurang permono. Ayo lah. Pengendangku ki tangane kok kan go ngrangkul lah ya wis kowe. Ora iso. Ora iso mbok tembal-tembel iki anggere wis ngene iki, Pak. Godane tangan apik ki ngono. Piye kaya dileke ya surang gugu. Sak kaune. Pokoke isune ana apa-apa aku lunga saka. Moh nek ditempuke. Ya aku iki jane ngomong apa to ya kaya. Lagi susah kaya ngene malah. Ais ben. Tinggal udut. Ha
Ayo deh nopi yang tiba di tengah alas ini jarang ngopo. Nah arti lor kidul, wetan kulor. Armule nanti dalane. Mau ya jengel, ngurah suwe-suwe ada yang nulungi. Wong ini anggere pasrah, suwe-suwe ada yang nulungi. Wong anggere ada wong liwat, aku arep pasang ulat memelas. Nggak perlu arep netes kilo. Ngurah, duki, sopo, mesake. Ditulungi, kanane piye, kan. Maksudnya ngono, aku ini aku ki orang sedih hasil ngorong wong nulungi. Men. Ani nang alas ki sak liwat ya sapa? Kok isa-isane ora. Piye nasibku iki dadi kaya ngene kahanan. Ngangsak ngono gak terus rampung. Petro ngandel ora. Iki kok malah ana gendruwo nyedaki aku. Petro aku dudu gendruwo. Lah sapa nek udu ora tepung kok ngerti-ngerti muni Petro ngono ra ya. Sampeyan ku padha karo sing mbau reksa wis ngerti karo aku. Aku dudu sing mbau reksa alas kene. Lah sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Aku tahu tate srawung karo kowe. Kapan? Dek jaman dunia iki durung ana menungso sing urip ning dunia bangsa ning jin. Kowe tahu urip karo aku, Petro? Oh, ladar. Apa kowe lali karo aku, Petro? Molas temen kahananku dene kowe lali karo aku. Walah. Wong. Wong gege. Si, tak eling ae. Wong. Wong ala bapak. Kelingan. Sampean kok teng riki, Pak? Aku ngerti pesambatmu. Nggih, terus. Kowe tiba neng kene, lakonmu kowe bantu karo Semar. Ning malah kowe kena Kiai Nenggala, kowe kontal kaprapal, kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Pustaka Jamus Kelima Sada ilang. Lho, sebabe? Dicolong karo menungso sing murang toto. Waduh, ngantel ora. Aku wis matur karo Ndara Puntadewa tak kon maringke aku ya ngeyel. Saiki nek pustaka Jamus Kelima Sada menika nganti ilang. Niku para Pandhawa badhe apes jayanipun mboten gadahi kekiatan tur Petruk ya melu tanggung jawab. Kowe tak menehi daya kekuatan kowe iso bantu marang para Pandhawa. Sranane pripun? Aja wujud Petruk. Tengah ngalas kaya neng wujuding sendang malih warno nyemplungo sendang kono alge. Ini kok ditung-tung Petro kowe wadadi demang. Nggih. Nganggo demang sakarepmu jenenge. Kowe tak nehi daya kekuatanku aja lunga-lunga dileneh ning nalindra tekan kene njaluk tulung karo kowe tulungana. Nggih, sentika ngestakaken dah.
Nolo Gareng dalem. Nolo Bagong nun. Iki eneng uang. Ngomong uang alasan kok di iki eneng uang ya. Uang alasan uang golek kayu, uang golek ramban. Udu. Iki cahyane sumorot gitu. Aku nawang golek kodok. Batu es sumorot kabeh. Es rasa gecul tau, wis tau. Dilarani gigi. Takonane ya nggak nggih ditakoni mawon. Iki sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Panjenengan sinten? Aku Nalindra Ndrawati. Kok mlampah-mlampah dumuging tengahing wana Cakrawangsa wonten dawuh. Aku kuwi butuh sewijining wong ingkang bantu lawan bot repotku. Panjenengan gadah kerepotan menapa? Ana pandhita ingkang nyidra pustaka James Klimasada, yen kowe iso ngrebut pustaka James Klimasada, kowe njaluk apa wae tak turuti Cakrawangsa menika estu sinuwun. Lho, apa aku tau goro? Tiyangipun wonten pundi kae? Ana kono kae paranono nun inggih ngestokaken dawuh. Kawan Dewa Kaono kowe nyolong pusaka sarana lembut. Lembut ngungkuli banyu ora ngalahke lembuting Demang Cakrawangsa. Iki anak Prabu Dewaningrat inggih Purban. Kok doko-doko neng kono ngapa? Lho menika janjanipun gagas malah bingung dhewe. Lho, lire piye? Pendak-pendak kula majeng, perang kula kawon mundur. Kula nyuwun bayantripun Bapak Penemban. Kula majeng malih, kawon malih mundur, nyuwun pambyantripun Bapak Penemban. Mbok sakmenika ngaten kemawon, sae-saenan kemawon Bapak Penemban. Pusaka-pusaka James Klimasada kula betanipun dados kula ora wirawiri wirawiri nya tampan ana ngger gawanan. Pinter njara langit. Kowe ora menang karo Demang Cakrawangsa srayaning para Pandhawa ayo oyakan iki pusaka bali ning tanganku. Inggih sinuwun. Cekat ceket cukat cakut. Penampil trenggiling trengginas. Trengginas. Ya tak tampa ya Demang Cakrawangsa. Nggih weh, aku ki lunga sedhela wis ana sing ganteni lucu. Aja ming pusakane lajeng. Pendhitane manten ana sisan nyuwun pangestu sinuwun. Iki wong sing culika kowe mbangane aku. Kowe ngrebut pusaka Mimbanata Ndrawati. Wong culika ya dibales cara culika mati dening aku. Ayo, kowe apa aku sing teka ah. Thank you.
Iki sapa ana wong kok kaget kok keri. Wong tua iki kaget ning ati jelek lewat saluran pembuluh darah. Lagi munggah ning otak, lagi bengok. Mula ora padha rucanom-nom, rucanom. Eh, ngono nek wong tua. Lagi ngono. Iki sapa? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, tak kira nek iki Becor. Becor jengkulmu mlocot kowe. Syukur tole kowe ijik urip us aja ngawu gawar-ngawur. Tole-tole piye? Lho, konton, Nduk. Eh, suwe iki aneh-aneh ora. Ayo Petruk ganti ora kowe. Syukur kowe ijik slamet tase, Pak. Piye kabare? Pustaka pun kundur. Eh, sapa sing ngasta? Sinuwun Ndorowati. Eh, syukur-syukur. Lah terus sing nyolong sapa? Pandhita namanipun Dewa Kaona nika sakniku ngamuk. Kula mungsuh Dewa Kaona wae kalah, Pak. Eh, sapa jenenge? Dewa Kaona. Wah, Wahono. Kaona. Kaona. Ah, nggo kok tandangan ya. Iki sapa? Ana wong kok megal-megal. Pangling karo aku to. Pangling ora ngerti, aku ora ngerti. Ah, pangling to. Pangling. Ah, candhak kowe. Nek lumrahe kowe ora tepung karo aku ning kok pangling, berarti aku wis tepung karo kowe. Iya. Lho kok ah. Terujut kowe ayo. Ayo. Nganggo sandangan lanang barang ki ngop. Pun sikap kados mekaten. Adem. Adem mon iki ora ya ora terus kaya ngono lho sampeyane dhewe ora. Ah. Mulane lendange aja kuning kok ndak tak kira plat kuning. Kakang Semar menika sembrono. Eh Durga, kula wonten dawuh ngapa lho? Madosaken tedha para baju barat. Goleke pangan baju barat ki apa sing Sukerta ki ming Pandhawa apa piye? Sing Sukerta iki pirang-pirang. Ning sing tok jangka kok mesti para Pandhawa ya bali. Bali aja ganggu gawe. Kula warga kene sing lagi duwe gawe. Sing wadya balamu sing picak dituntun, sing limpa digendong, sing bisu dijawil. Kabeh digendong jak mulih. Ganggu gawe kula warga kene lagi duwe hajat. Ah aja takon dosa konangan Semar tak kumbala geni. Nyuwun pamit kakak. Kok sampun racot kados mekaten bali nggih Dewa Srani bali konangan Kiai Semar ngrekoso malah urip awake dhewe bali kabeh wadya bala jaman Gustiku mundur kewirangan bendo ayo belak noa.
barang kudoro wadiobolo dandang mangore joro moyoyo orang gue balikan cakan jamu teplok dasmu gagelak limpamu. Jagat tumungu-mungu paning sapucak ing gukir marbababang sumirat kena sorating surya mekolan gunung-gunung pun paripurna cariyosipun mugi-mugi tansah pinayungana karaharjan pinayungana katentreman pinaringana berkah saras sambukawisipun manggiya ingkang langkung sae yo kula warga Pak Aryanto tansah opinaki kantuk rida saka ngersaning Gusti Karya Jagat kula sak kanca menawi wonten lepat nyuwun pangapunten lan pribadi kula ugi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten gandeng sampun mituhu dawuh pangandikanipun sampun paripurna kula nyuwun pamit mugi-mugi nir ing sambikala sura sudra janing kang rat suwa brasta taping kula dharmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih lho.
ana syarat seranane paring opangandikan. Mengko aku ingin bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar, nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Amarta Semar Badranaya. Semare koten prayetno. Semore seko balik titiyoni. Titiyoni kandayani trisonya purnomo sasi. Trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ning tengah latar. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Om om mari koten prayitno semure resiko balik. Tiyoni kandayani para
Sinomati. Sinomati jagat kinari among mbak lumembak pombak ing samudra tambra kanggeng kawito denceng dencengan kamel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Saka Lima penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penembahan gandhek blekuduk suwaru gembol semorante oh ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar nggih kula pundi nggo jimat paribek dayanana ing kasantosan kalian sinten boten pangling rekyono patih sengkuni iya iya Semar aku ingin prapto ning karang kadempel Semar syukur syukur rekyono patih bekti kula kunjung nggih rekyono patih iya iya Semar ndak tampa pangestuku tampanana bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjung penemban anak Prabu Ngamarta menika inggih bapa Penemban inggih kula tampi nggih kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapak ing Saka Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel sampun sawetawis bapa Penemban nggih syukur-syukur nggih syukur dipun sekecaken anggenipun lenggah bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah nggih sampun mboten kirang prayogi Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku aku ngaturake basaku katuro. Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya ngger. Ya ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggir dawuh sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priagung-priagung ya, Tru? Heeh. Ndara Punta Dewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nklos Dewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora gleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur Penemban. Petro tak tampa. Pangestuku tampanana ya Pono kawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyono Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana. Gong. Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Ha kok ora kanthi kanyono-nyono. Kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah,
Rekyono Pati Sengkuni bekti kula konjo Rekyono. Iya iya bageng ndak tampa pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh iya bageng wis ora kurang kepenak. Truk. Hmm. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu penemban Durna munjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe meng kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi dalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nek mengko nyuguh sampeyan nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dinggo tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaine iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Merban? Aja kaget, aku prapta ning Karakadempel, nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karakadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ing sebener to mbok bakul sinambiwara, pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndara ku ngestina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan. Wae ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Anje sak nampani aku. Oh, tak nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Oh, keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Mung lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami preso. Loh, aku ora wis omong karo kowe to. Kowe iki wong kondang mulo. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sebabe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kadempel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki, mula praptaku ana ing Karang Kadempel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapteng negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok.
sinuwun ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kura ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku, kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak semar kok ajeng bangun jagat niku, terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat? Mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku, kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donarawuh meniki kalian Prakyanapati Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya, kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to pi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika Sata Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah wewarah. Wewarah kawruhe ngurip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates, ora kaya sing gawe jagat, ora kaya Gusti, ora kaya dewa. Kula niku senes dewa, kula mung titah sewantah. Mboten. Mula nek Begawan Donarawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged. Mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina, wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para Sata Kurawa Blaka Suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampean mang kondur kemawon. Sampean mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi gone. Lole semono lante dawela awala. Lah kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar. Yen ngono cecok kowe yen kok ngiwake marang para Sata Kurawa, mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa. Ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina.
Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Sartawarga. Lah kok dadi kowe ban cindhek ban siladan? Yen Pandhawa mbok ban cindhek, yen Kurawa mbok ban siladan. Ing ngatasé aku apik-apik, sawanane ing Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake atining Begawan Durna. Mangke riyen kula nyerekke nggon apa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok sakniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandhake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ra nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu, sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Mboten sang nganggo kethu sampeyan. Ngangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur. Kurawa pambegane angkara murka. Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani. Lah pripun? Lah wong gurune wae watake kaya ngono. Napa meneh kurawane? Kowe aja wangu gawan ngawur. Sing marai Kurawa elek ku dudu Begawan Durna. Sinten nek dudu sampeyan? Iki sing nang mburiku iki. Sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kancol. Wong kula ya ora ngapa-ngapa. Ben wong loro dik pate mengki ndak. Kula rumoso kijenan ora ndi kanca kaya. Niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki. Dudu aku. Dadi aja nyalah karo Begawan Durna. Nuwun sewu. Punto, sampeyan mboten sakakean gunung tanpa guna. Mboten sakakean pangandikan. Saniki sampeyan gelem kundur napa mboten? Mergo nek sampeyan tau nono windanana lenggah teng Karang Kadempel, kula ora gelem bali, kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina. Lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman napa mawon? Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel. Lho, nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina. Mongko Semar, ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana, Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina. Ateges Bapa Durna menika mboten lair batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina. Ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina. Mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe. Luwung kowe bakal tak rudha paripeksa. Lah nak tenan to. Griwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula. Mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu. Kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh. Sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo di dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anakmu. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Tru? Nesu ora kowe? Ora. Bagong kuwi sing biasane kena sura, Gong. Dian Gong. Gong, ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Goblok kok semari. Lho. Aku wis seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nulis ke omonganku.
Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa Negara Ngamarta, jiwane kawula sang Negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah, Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning Negara Ngastina. Terus bapak mo. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane Negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Oh wis ben. Lho. Ora nesu, Gong. Ora ana sing nyangkut keamanan karang kadempel. Kuwi pribadine Semar karo Durna, masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Ah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angin Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapak kowe. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahe kowe iso marahi nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning Negara Ngastina, aja mung kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel tak diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah ki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana bali, nek perlu karang kadempel arep diobong karo Begawan Duna. Cangkeme sapa wing? Lho. Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelangi. Sapa e terus sing muni ngono kuwi? Begawan Duna. Yakin? Yakin. Kuwi aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sewu penemban kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh, war takon apa? Sampeyan wae omong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Heeh, niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mung suwe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudu ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane Karang Kadempel niku padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getih kowe, Pak. Karang Kadempel iki bumi kelahiranku. Karang Kadempel iki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing ngarep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumo bathok senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku tratapan ya, Truk. Kula to ya, kula. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Mun nek medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatupke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatupke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kowe ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel.
Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya. Maaf. Terpaksa kula wani karo sapa wae. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur-dur. Aku kowe sumbar muni kuwi ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep opo itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Iki. Iki tengike ra jamak-jamak. Keleke. Sabune garing barang ora dibilas. Ana banyune entek lagi sabunan e. Mulai yang mencer tak anduki. Piye to le? Wis meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi upalange Begawan Durna. Ah, mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Nek kowe ngrasani Karang Kadempel, dudu ajanging Semar. Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Edian ngeleleng tenan cah siji. Nek ya kuwi Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggawa Kurawa? Haah. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nama mungsu Begawan Durna ngendi papane wong neter kating dayan oh, panas manik jajaran sertane bawana yang ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna ayo kowe ngecap pirang dina kowe ngecap apa ora tangan dadi karo cak mati Begawan Durna mungsu Bagong luwung ora urip nang alam padang oi dewek ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane terus ngeblak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kula biar tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku anggis nesu ngene iki sawise ora tak basani. Tak sawise tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Aja edan. Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Mudhar kowe. Wis masalah, Gong, asli iki wis. Aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik. Ana sapa, lenggah sapa lagi wani. Aku ora nyawang Banyu Suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe ngangin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Guayane ups bareng. Agi kelingan aku. Heeh. Nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa? Esmosi. Esmosi iki apa? Nesu, emosi kula. Aku trewet banget ya. Gek idune muncrat-muncrat. Nang rayu sondol nganggo. Lah niki mbiyen iki kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah.
Janaka ya anake Durna, iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima, mungsuhmu dudu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apa ora iso wah, ora klorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklutsu wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong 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 sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arjo mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean berani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wen biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti ya kaya ngono tak? Blusuk keneng kalen biyen dek cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampean niku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Mang gagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarake ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngele. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat, Gong. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhani nggih. Sampean aja ngawur. Sampean aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Dudu Durna. Kuwi lha iki. Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tengene Mak Senut, Senut. Anggere tanggo bengok Mak Senut. Pokokan sambel ya, Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Wis aisane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tik Brasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bhargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengen dlomprongke sampean teng juranging pepati. Ning mergo sampean percaya ora ketekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Wah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampean arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna. Sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edien. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya, ora kok Durna sing duduhi. Ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan, nek sampean iki sing duduke Durna salah, Bung. Bung, Bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor gedhe. Oh, tante. Ngawur. Oh, munia saiki. Munia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok til. Ora ana kawruh napa-napa.
Nek sampeyan nek mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewadene sampeyan durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis kok? Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi kok ngerti saka sapa? Iki apa? Iki. Vespa iki? Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Aku ya Vespa tenan emang. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sadele nang kene. Businya ngupil ora? Ora. Nek ngupil tak resikan, ora tak totok bundulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra taun. Oh, katakono wis ae. Iki sing ngomong, dadi sampean aja banget-banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku, anggape kaya njur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesa ora urung sampean iki mung mungsu bapakmu dhewe. Mungsu Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to kaya cerdas men to cah iki. Ya kala-kala ren. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Padol Bagong, oh lakon kok jaluke mung Bagong metu sore terus. Mbah aku lagi dadi rol tahun ini. Ya ora apa-apa. Ya wis ben pun mang gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, mang nutuh Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge to? Ah ora ngerti sarta omongke apa. Oh jenenge iki? Ala apa? Ah jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum ndasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Iki piyai mbok ngene iki. Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku kerep Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik niki. Terus dibandhemke aku wis tok cokot. Nggih, ngono ngapunten kula kepaksane ngonten niku mergo kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa pepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki ngene iki. Ya aleman ya aleman. Terus terus men gagar otak. Aku entuk masa sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndara Werkudara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo.
Are tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe kok. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sonara dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur rangre wani ro durna arti wangi wani ro durna arti wangi durna iki anggape apamu. Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung nek aku omong ngene iki tuna batine piye aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumel ngegongke aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok, Tur. Ora. Wah, ora krasa e. Ngapunten nggih, Den. Nggih, ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggra rados wis didodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Yo tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikethuk. Bareng kula kethuk terus, yo matur nuwun. Terus mangge eek nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemahe. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya pada saya atas banget ya. Juluk-juluk bareng juluk itu terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh, nakal ya jamak-jamak. Loh, ngapura. Kelingan tau? Kelingan. Asem ya. Tak eleng-eleng seprene. Iya. Ngonten iku lho labuhan kula. Iya. Bagong, nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten